Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Qala inni ushidullahu wa ashhadu anni bari'um mimma tusyrikun. 54. Inna qulu ora ngucap sapa ingsun illa iktara kejaba apa maknane illa iktara menimpakan kejaba ngenggokke apa ngapusi ngono telah menimpakan kok menimpakan ora halus illa iktara ayo kuwi kejaba ngenggokke utawa nek bahasa Indonesia ning kono menimpakan, tertimpa, ketiban. Sudah jatuh tertimpa tangga. Wis tiba isih kebrukan ondo. Ila iktara kejaba ya to nek ngebrukke ngono ra dadi. Nah, kejaba menimpakan utawa ngenggokke ka ing sira sapa ba'du alihatina sebagian Gusti Allah kita utawa sebagian pangeran kita bisuin kelawan elek. Ayat tegese manakulu orang ngucap sapa kita fi saknika ing dalem tingkahira Nabi Hud ila qaulina kejaba ucapan kita wujude asoba mekenani ka ing sira sapa ba'du alihatina sebagian pangeran kita bijununin
kelawan kentir. Nek ra ngerti kentir ya edan. Nek ra ngerti edan ya gila. Gila Jawa. Karo kentir lenga patra. Salahe kono muni gila Jawa. Aku ya iso neruske Jawa nafsu. Terusno saiki. Li anaka krana sak temene utawi sira iku satamta misuwi sapa sira ha ing pangeran kita wujude sik reca niku wae. Wa manakta lan nyegah sapa sira ngan ngibadatiha saking nyembah reca. Kala mongko jawab sapa Nabi Hud jawabe ini setuhune utawi ingsun iku ushidu nyekseni sapa ingsun Allah ing Allah ngalaya ing atase ingsun wa ashadu lan padha neksenana sapa sira kabeh di antum hiya sira kabeh ngalaani ing atase sak temene utawi ingsun iku bariun wong sing bebasan wong sing nglepas ramelu tanggung jawab karo ramelu-melu mimma saking barang tusrikuna kang padha nyekutake sapa sira kabeh min dunihi saking sakliyane Gusti Allah. Ae tegese min isrokikum saking nyekutokne sira kabeh alihatan ing pangeran min dunillahi saking sakliyane Gusti Allah. Iki ayel-ayelane Nabi Hud karo kaume sing jenenge kaum Ngatwe diterangke ning Quran men dadi sejarah. Kalau diterangke ning Quran, biyen urung tumurun kok ya. Quran iki biyen urung tumurun. Mula terus dicatet utawa dijelaske ning Quran, wong Quran tumurun ki Kanjeng Nabi. Dadi sejarah. Lho nek kowe pengen ngerti kaum Ngat kaume Nabi Hud ki wonge kok ngene iki gila. Dikon ninggalke le nyembah reca. Dikon ninggalke le nyembah reca kuwi, pokoke nek nyembah ya nyembah Gusti Allah. Malah do ngeyel. Malah do ngomong kita iki nek ndelok awakmu fisak nikah kita niki nek ndelok awakmu gandeng iki ya kaum sing ora judu karo nabine to mula le nyeluk ora kita nek ndelok awakmu Nabi Hud ngono ora ya ming nek ndelok awakmu Hud ngono. Jadi sing ngomong ya luwih tuwa kok ya. Luwih tuwa tadi nek nyeluk wis paitan ra juduk tiba tuwa. Gek nang kono ndek pengaruh. Wis tuwa ndek pengaruh iku nyeluk. Liya-liyane ya mesti rada nyepelekke kae apa meneh wis isih tiba nom ora patek disenengi. Wah wis le nyeluk wangun kae. Ngene ya Cung tak omongi. Wong menganu kok ora tak jodoh kok ora kok terus mungsuhi iki ora kok ya iki ning ora jodoh blas. Ngene ya.
Aku utawa kita-kita iki angger muni do nguduh rasa. Angger muni do ngobrol-ngobrol kok ngantek tekan gatekne awakmu fisak nikah. Angger ngobrol tekan gatekne awakmu. Terutama terkait karo masalah sesembahan kita. Terkait karo masalah reca-reca sing dadi sesembahan kita yo saka omongmu, saka komentarmu ngantek kowe iki wani ngelekke kita supaya kita kira nyembah reca sing dadi pangeran kita. Kita gatekke polahmu ki mah mengko wong kendir sak kira ngono. Iki tak gatekne iki polahmu ki kaya wong edan malahan. Nek digagas-gagas ora tinemu akal. Endi sing kon ninggalke reca kamangka iki wis tinggalane nenek moyang. Wis ngene iki terus ket biyen. Saka kita urung lahir termasuk kowe urung apa-apa. Di cetak nganggo mal wae urung ana maling. Lah kok ngerti-ngerti ngelekke kita semua iki ra padha karo kowe iki. Ya istilahnya jangkar karo kita karo mbah-mbah kita. Gek sing dadi masalah iki nyembah Gusti Allahmu sing ora cetha jluntrunge lho. Lah muni ora cetha jluntrunge. Ki terus piye kok ya ora ketok ora jelas. Walaupun kowe iso nerangke ngene. Ngono kae lah kaya sing do nyembah reca nika nek dikeki pengertian ya ngono kae jenengan ngerti wis. Wangel banget to wis ra iso mlebu. Kowe malah muni ngonekke reca iki mblingerke wong akeh, malah misuwi recane barang. Reca kok dipisu-pisui. Reca kok tok padake ora usah digambarke nek iki rasa gambar. Oh ndak darani kasar. Rasa digambar. Lah nek misuwi iki ra bahan sing nggo misuwi mesti barang kasar. Jenenge misuwi kecuali nek misuwine nganggo banyu lah kuwi resik jenenge misuwi. Oh kae wisuh kok ya kae iki. Karo misuh beda iki misuh-misuh nang recok. Recane dipisu-pisui. Karo dikeplak pipine. Wah, karo dikeplak pipine reca iki. Karo nabi dikeplak. Ayo saiki muni nyok. Ngono kuwi kok piye kowe? Dikeplak ngono kuwi. Lah yo karang ngaji nek ra dicethake ngono kuwi ya ming doradong dicethake. Ya karo kasepuhan iki nek ra dicethake mah bingung. Sarapane telo iki lho mare ora dong. Tobat angel. Mulai keplak pipine karo saiki kowe njajal. Omongan nek aku Gusti Allahmu kae omong. Ayo jenenge reca dikon omong ya ora omong tenan. Gek sing dawuhi Nabi Hud. Demit sing manjing nang jero reca ya lunga kok ya ana Nabi Hud ya gila. Oh ya gila kok ya. Padahal ning reca-reca ngono ana demi-demite sing sok mblingerke sing do nyembah kuwi Nabi Hud teko ngono do grenengan demite. Komendane teko ya alian sithik wae lho. Wedi ya karo Nabi Hud. Ayo kelase nabi age ora nabi we biasa tok do weruh karo do iso ngerti demit-demit ngeten niku kan biasa. Salah satu kelebihane utawa kelainane lah ora kelebihan nek iki. Salah satu kelainane nek sing indigo kae ya weruh
Iki ya weruh terus do gila alian. Nah sing ra alian iki rak malah justru sing bleger-bleger ngene iki malah. Malah ngerti komendane teko iki grenengan nggawa rokok ora ya kira-kira lha pikirane. Wis komendane teko jeme ngarep jaluki rokok. Wis tobat iki. Mula nyeraki demit karo ngene iki mah seneng demit wong aman kok. Ngene iki saka bol-kobol. Kowe iki mung kaya wong edan masalahe. Lah piye reca tok pisuwi. Lah karang ya ora iso bales kok ya. Jajal kowe misuwi aku tak keplak tenan ngono. Sing anu lho niki. Nabi yo mikir lah gene iki dong nek reca iki dipisuwi wae ora iso bales, kok disembah-sembah. Iki agi dipisuwi saja ora iso bales. Apa meneh tok jaluki apa sing dadi hajatmu, tok jaluki apa sing dadi butuhmu. Saya ora iso ngekeki apa-apa. Kowe malah nyembah-nyembah ra karo-karuan. Iki perantara, wah wis. Bleger watu iki perantara sing kita jaluk itu dibalik, mulak-malik kae dadi omongane wis. Kok kowe iki ora paham malah nyegah kita ra oleh nyembah iki reca terus piye? Nabi Hud ngendika, wis ngene wae, sangel nek iki tetep angel. Kandhanana ya ora mlebu, ora nampa. Aku bersaksi ing atase Gusti Allah. Dadi nek cara bahasa kita ya aku bersaksi demi Allah. Nih, lan kowe ya do bersaksi ya, rungokno Nabi Hud ngomong ngeten. Iki ning ngarepku, nang ngarepmu. Ning ngarepe wong akeh. Aku bersaksi lan kowe ya nyeksenana. Mulai saat ini aku pokoknya bebasan saka apa sing dotok lakoni kuwi. Aku wis ora melu cawe-cawe, lepas tangan, los ning ora dol. Wah, engko nek dol repot dadak dandan, ganti rem kok ya. Pokoknya iki aku los bebas lepas tangan saka lehmu do nyekutokke Gusti Allah, lehmu do nyembah pangeran sing sak liyane Gusti Allah. Angger Nabi kok nglepas ngono iku pemburine mung medun siksa iki. Wis diguh dipremo angel kok ya. Sekali, dua kali, tiga kali diomongi dijak kok ora gelem dilepas mingen. Mbangane mumet, mbangane mengkor gawe ruwet teng pikiran, wis mbok wis culke wae terus wadul karo Gusti Allah. Wis anu Gusti Allah. Monggo-monggo. Nek kula pun angkat tangan masalahe wis wangel tenan. Wis ngomong iki nabi wangel. Ngandhani wis pisan pindho ping telu ditampa syukur, ora ya wis ngono wae. Ya ngandhani sapa-sapa ya ngono kuwi termasuk keluarga maupun kanca maupun sapa ta sapa sing memang ten riku niku prosedure kudu ngandhani. Ngejak ya ngejak pisan pindho ping telu bar kuwi dijak gelem ora gelem wis culke wae kok. Ibu-ibu ki bolak-balik ngejak bojone ning sprene ra gelem kok. Jak ngaji ra tau gelem, jak ngaji ra tau gelem wis nengke wae ngaji ben ora ben. Wis culke wae. Ya ora dijolke kok. Lah iku malah ana sing mbok jolke lewene wae resiko. Resiko iki. Wes. Ya ora kok terus jolke kok ya. Engko reka-reka ngijolke mah oleh ngono-ngono kae mah hamjar sami. Mbok ya.
Wis malah luwih remuk. Ora usah piye kandhane ayo Pak ngaji wong wis tuwa. Kono malah wis kono kowe mangkat aku tak tunggu omah. Sike dhewe ngono ki. Sesuk dijak meneh piye Pak ayo ngaji ora. Le jawab ya wangun kae sing lanang. Alah ngojang ngaji nyatane kowe iki ya ora ana undak-undakane. Lah apa ya kon mundak dhuwur apa ning kono iki dudut sikile apa piye? Ya mundak apane sing dimaksud kuwi. Sangger ngejak marai rame wis culke wae. Ngaji ben ora ben kesrakainan wis diomongi dijak kok. Mula Nabi Hud ya ngomongi ngono kuwi bandeng do ora gelem termasuk gambarane kaya Nabi Nuh wingi. Ngejak apik ora ditampa sing do kufur karo sing do maido marang Nabi Nuh ambyar kabeh sing nderek slamet memang aturane seperti itu. Nalika kita niku wis ngejak, nalika kita niku wis ngomongi, nalika kita niku wis ngandhani, kok ora ditampa niki mungkin nalika siksa medhun sing wis ngomongi ngandhani iki mesti dislametke. Mesti dislametke nalika ngazab medhun. Kecuali arepa pokal tingkah iki apik ning cuek ora tau ngomongi, ora tau ngandhani. Blas ora tau juwehi iki engko nek siksa medhun melu keneng. Ya melu keneng. Makane jenengan ya rada juweh-juweh titik raketan pisan pindho ping 3. Mboke sayo, Pak. Ngaji ngejak nek ora ngaji. Ngejak apa wae sing sipate ibadah. Urung salat ya jak salat, wong Qur'ane akon wa'mur ahlaka bis shalah. Kowe perintah keluargamu supaya nglakoni salat. Ha gandeng Qur'ane dawuh, ayo engko dikon do salat. Nek sing rong salat sing wedok sing lanang sing akon, mbok ya ayo Pak ayo Bu wis tuwa salat. Nggo ipil-ipil. Golek sangu engko nek sak wayah-wayah mati mengono. Yo klumpuk-klumpuk. Bul sing wedok omong aku iki ya pengin salat ning rong iso ya Pak, tulung wulangen. Kek engko aku tak salat. Lah ya wajib to nek akon salat ya wajib nek sing wedok rong iso kon mulang ya mulang ki wajib. Lah niki modele kok ngene gek mulang piye iki? Ya sangel omong biasa wae bingungke kok. Dadi nek nyusun kalimat ki onanu. Anu je, apa je anu iki onanu mbok sing cetha. Ngomong kok ora jelas. Anu je wingi ki ning pojok desa kae anu je. Onanu iki. Lah kene yo dadi ratong nek upamane langsung prateng salat terus Allahu Akbar anu ngono kok lah ya rusak kok ya. Mbok sing omong ki cetha jlentrahe dadi alon-alon rasah nganggo anu dijelaske ngomong. Dan tak wektune laharis lak nabrak bathukmu. Dilalai sing wedok gelem salat ning njaluk ngulang salat kok. Sebabe ya ora ngerti ngelmune salat baik dari rapalane wacanan maupun rukun-rukun salat urung dong. Sing lanang wajib mulang. Lah sing lanang ra iso mulang, lah niki alternatif utawa pilihan yang lain. Dijak ngaji. Ya wis ngono aku ya ora iso mulang sih. Kayak aku dhewe ya ngertine iki urung tak akeh kok ya. Urung tak ombo wis ayo saiki ngaji, angger mangkat ngaji rak engko
Neng kono dikandani tentang sholat, tentang wacane, tentang rukun-rukune. Bismillah ngaji arep dienggo ndandani ngibadah, golek ngelmu nggo ngibadah ngono. Alhamdulillah terus gelem kabeh lah iki loro-lorone slamet iki engko. Angger esuk genteong boncengan. Ayo lanang wedoke lemu-lemu kok ya. Wah. Wah ngene. Wah istimewa, nek kuwi istimewa wong terus mbebaske awak saka ancaman ngazab, slamet saka siksane Gusti Allah. Ora kok ngeyel, nek ngeyel ya wis diculno. Ning nek jenengan salat kae kok ora ngandani ra ngejak keluarga gampangane. Gek keluargane ra salat engko nek medun ngazab melu keneng. Anggerakon sing penting anggerakon. Lah jenengan angger ngungak anak ya ming takon madang urung, dipikir badhok wae lho gumun kuwi. Ngaruhke madang. Madang ki ra dikaruhke wae mesti madang e. Jarno ora usah dikaruhke mesti madang angger wetenge ngelehi madang. Ning wong tuwa oke-oke ra nek ngaruhke anak mesti gang madang. Wis madang urung, wis mangan urung, wis ngono kuwi mari mati. Longko wong tuwa kok salat urung. Wis meh jam 4:30. Misalkan ngasar salat sik ngono warang. Ya ana ning siji loro. Nggih. Oh nek mburi ra wani. Nek mburi ora wani ndek wis salat apa ora ya ora cetha. Ora cetha. Lah wong akon anake salat urung mah anake crita. Bapak yo kan akon salat ning selama iki orang tau weruh to dek salat lho ngono. Kok nek salat ki nang masjid terus. Ning kok sarung tak gatekke nang limpitan kok nang dhuwur terus ora tau pindah. Berarti ora tau dijipuk kuwi. Katokan dawa nek wetenge gedhe ngono ukurane. Makane kandhani angel wis aku lepas. Ini bariun mimatus rikun. Pokoke aku lepas. Engko ana apa-apa iki moh nek kon melu keneng. Moh nek kon melu tanggung jawab. Ini bariun mimatus rikun. Nang keluarga ya nek aku wis sakon lho iki ra kainan lho. Mula seksenana kowe do ngrungokno do gatekno. Aku wis sakon lho ngono nek ning omah kae. Misalkan sing ngayal sing wedok-wedok rungokke lho Bu, ikilah ku akon ora mung pisan pindho bola-bali ning tok ayali ra tok tampa. Dadi aku wis meneng iki engko ana apa-apa ora melu cawe-cawe nae lho bariun itu. Aku bebasan nek ana apa-apa ora melu cawe-cawe. Sebabe nek Gus Bahak ngendika kae wong urip iki kur kon sujud. Dadi regane wong iki kur kon sujud. Ora kon sugih ora kon kere kuwi mlaku wae wis ana sugih ana kere. Nek nggen urip iki wis nek nggon mlaku apa meneh kanan donya kanan bondo. Wong ki anggere iso sujud ki wis padha karo netepi le urip. Iki sanepane Gus Bahar ngeten iki wong anggere iso sujud wis istimewa netepi le urip. Ora kok kudu kon gedhe sugih kudu ora kudu. Artine ora kudu ki ora kok terus ketungkul ngono kuwi lali sujud ki ya aja kok ya. Lafate Gus Bahar muni sujud. Lah engko realisasine sujud ki rak salat kuwi. Salat kuwi apa ya ujug-ujug gedebuk. Nibake bathuke ora ra dadi kok ya. Wah kon sujud gedebuk nibake bathuke. Wah meneng wae suwi kae. Takoni ngopo elek? Lah muni kon sujud. Wah, iki wis men pemahan anu model ngene iki mesti
Oleh memahami model mburi ngono kuwi dadi kudu dijuantake amba ora cetha. Wong sing dimaksud sujud ki salat sing waton gedebuk. Lah regane wong ki nek nggon sujud, maksude nek nggon salat. Salat nek wis ora gelem dikon bariun wis kono aku pokoke ra melu cawe-cawe. Juweh wis akon wis ora kainan. Ora gelem temandang ya salahmu dhewe. Ana apa-apa ya salahmu dhewe. Iki ning arang. Wong berkeluarga kae ya pikirane pokoke sing lanang glidhik terus engko oleh bayar kekke terus engko nuntut kahanan-kahanan ideale wong urip. Engko pengin apa titik ra ana ming aku ki leh kumbut gawe tak rewangi ngene tak ulungke awakmu ning nyatane lho iki wae ra ana iki wae aku njaluk ra turuti wis ming underane babakan-babakan duniawi ngono. Nek nggon ngibadah karo nek nggon akhirat ki ora tau do dirembug lho saya. Makane jenengan ki le muni duwe bojo dadi imam ning imame ki anu menggok-menggok. Dadi mah ming blasok-blasokke ra cetha lho imame. Wong kon anu mah le nuntun ki ra cetha. Bahaya lho nek golek imam ya angel kok ya. Karena sing iso iki ya model ngene iki, karena ngaji to niki ya nek ngaji engko mesti le nuntun jenengan apik kae. Syukur malah randi imam sisan ngono mah karuan. Ya jenengan bayangke duwe imam nek kualitasé mung kaya ngono kae ra ya ora patok anu to. Ora patok iso dianu. Wis ngono kuwi wae mah ajeg ngono. Ibadah lho iki sing paling pokok ndak engko nek nabi karo imam-imam sing selalu ngandani itu ki bebasan medune siksa cilaka tenan nek sing ngaten iki. Niki sik terus ke sesuk. Muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do diparingi hidayah supaya selalu iso ngabekti marang Allah, DP marang Allah, ayem tentrem dunya akhirate. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.